jagat dewa Bathara ya jagat pangestungkara gawe kaget tak kira yen to Ratu Sabrang ingkang sowan Werkudara apa bareng tak wis padake raine ora pangling iki rak Bagong to. Wah, caedan. Linyilih sandangan endi? Tak kira nek anakku Gatut. Rama Kyai, mbuh. Bagong kok liya bisa-bisane ing atase dadak nganggo sandangan cara satriya kaya mengkono. Nggih nggih. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdipun Bagong Tadawadana sinuwun. Ya ora dadi ngopo Bagong. Betek-betekipun kula pengin merajakaken sinuwun Prabu Darma Kusuma ngantos kula nyewa sandangan ngenten iki. Iya Bagong. Nggih, nyuwun ngapunten nggih. Ora dadi apa. Oh, nuwun sewu, Ger. Menika sinten? Menapa ingkang putra Jodipati? Menapa putra Madukara? Sanes bapa, mbok menawi bapa mboten mresani krana saking wingking. Menika pun Panakawan Bagong. Oh, wedhus tenan ora. Tiwasta. Apik-apikke ora nganti dehem ngono Nalendra sowan. Oh, jebul Bagong ta iki. Wah, lah penembanduna barang teng mriki. Oh iya Bagong. Oh, kowe nganggo sandangane sapa? Mboten ngertos niki sandangan Sencaki napa Gatotkaca kula radong. Sing penting kula nggo. Sing wigati kula merajakaken sinuwun Prabu Darma Kusuma. Panakawan Bagong Padhararja sapraptamu. Tansah pinanganing kawidadan ring Sambikala. Kepanen kula ngaturaken sembah sumenging pangabekti kula kunjuk sanipun Wa Prabu. Wa Prabu dengkulmu atos. Mengki tak kaya putrane lho. Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Iya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bagong Padhararja. Nun nggih wilujeng Ndara. Prayoga nunggen mulunggu. Nggih. Aja dienggo sak nggon-nggon, kok dak kleru leh ku nyebut. Mboten mengke niki bar niki nggih. Cucul kula ya ming wangun apa mboten ngoten lho dadi piyayi. Le wangun awakmu wis wangun ning raimu tetep kere. Kempun atos suarane. Oh, Bagong Padhararja sapraptamu. Pengentenipun Begawan Durna wilujeng nering Sambikala. Oh iya tak tampa. Pangestuku Tampanana Bagong kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bagong Padhararja sapraptamu. Panangan Bagong Padhararja sapraptamu. Pangestunipun Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong. Tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih sanget anggen kawin dadosaken jimat. Tak tampa pangestuku Tampanana Bagong. Nun inggih jimat. Nenana ing kasantosan kabeh ping do mengestoni cok. Iya Bagong. Nggih. Ana apa Bagong? Sepisan kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ron klapa apurenta mbabile wonten lepat kula anggen kula ngunjatur sampun Prabu Darma Kusuma. Iya ora dadi ngopo Bagong. Matur sembah nuwun. Ndungkap angka kalih mugi andadosna ing kawuningan. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening kakekne Semar utawi bapak kula Semar utawi tiyang sepuh kula Badranaya. Iya Bagong, bapakmu ya kene. Bapakne ajeng pejah. Lho. Sebabe apa? Lara. Bapakmu lara. Nggih. Sak pengkere Ndara Janaka Kesah, kabar sing kula tampa, Ndara Janaka nika nilar kasatyan Madukara, nilar negari Ngamarta. Menapa leres mekaten sinuwun? Iya pancen bener. Mboten gantaran wektu bapak niku opnam. Bapakmu lara. Nggih.
madal sairing usada saniki teng griya nika mung kantun kecap-kecip awake kaya wis ora duwe nyawa ming mripate tok sing urip ming kecap-ketip nek mak ampun mboten kalu nek ngunjuk pun mboten isa ngunjuk kula ya wis omong karo bapak-bapak rasa nganu gegering awak nek mati ya anak-anak wis ikhlas ngonten niku nek bapak tetep mboten purun sedo monggo nek bapak sedo niku kula bahagia wong edan bapakne mati malah seneng entuk lemah akeh banget kula wah warisan diame-ame lah terus sawijining dina bapak niku ngendika kalih kula Lah kene bapakmu iso omong. Saged omong iso ning lirih. Kuping kula dadak kula templekke enten tutuke bapak. Iya Bagong. Nggih. Ngenten iki. Bagong. Ngenten niku. Lah ya lek ngomong ki seru wae. Kok njur kaya bapakmu. Mengke ndak ora padha karo kasunyatan merga sakniki niku napa-napa niku sok ora padha karo kasunyatan. Upamane piye? Kidul dusun ana ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan tengah dusun ana kabar ana ula gedene sak lengen, mengke tekan lor dusun ana kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kalih kasunyatan mboten padha niku sakniki pun lembrah. Iya Bagong. Nggih. Ngenten iki. Bagong. Kok wis seru? Ya Bagong. Aku iso mari. Yen kowe nyuwun ngampil pusaka 3 negara Ngamarta. Kula ya semaur, apa Pak? Matur sinuwun Prabu. Puntadewa nek aku butuh pusaka 3 nggo nambani awakku. Pusaka 3 kuwi apa wae? Setunggal. Tumbak. Padha lali iki. Wah cilaka iki. Dadak mulih njaluk keterangan bapak ya mung wirawiri. Tumbak baru klinthing. Para welang. Nah, tempe karo welang. karo welang. Tumbak karo welang angka 2 payung mutha. Wah, bature Pandhawa pirang-pirang puluh taun karo pusakane Pandhawa ora apal. Ora payung mutha. Lah payung apa? Pijet payung. Ora. Payung Tunggul Naga. Payung Tunggul Naga kalih perpustakaan wilayah. Pustaka Jamus. Lah, pustaka Jamus Kelimasada nedya kula bolong. Bolok boyong. Nedya kula boyong wonten negari Ngamarta, Karang Kadempel ingkang wigati kinarya Jambi Bapak Semar. Pungkasane ngatur kula menawi Sinuwun Prabu Darma Kusuma maringaken kanthi ikhlasing penggalih kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ateges Sinuwun Puntadewa menika menggalihaken lelabuhane bapak nggone momong para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung wiwit jabang nganti claprang. Nek mung diwisuno ngambil pusaka 3 mesti kemawon dipun paringaken ewadene Sinuwun Puntadewa ngekahi pusaka 3 menika kula sampun macak cara Gatotkaca. Kula mboten ajeng wedi kalih sinten-sinten nek perlu kula untir kabeh. Wah, Puntadewa kakangku. Werkudara piye? Aku apal karo Bagong. Yen wis kaya ngene iki dheweke ora iso dienggo dolanan. Ora iso padhake tawon. Dilangin tuku nggo dolanan. Yen muni nesu mesti nesu tenan. Lho niki contone sing wis tau tak ajar. Wah. Sapa? Sapa ta? Aku ki nek omong sok ngawur e. Lha nek nesu medeni asli nek nganti sampean boten maringaken tur nggih kula aturi ngemuti nggih sinuwun. Bapak niku ling abdi karo Pandhawa pirang taun. Pun suwe banget. Bapak niku tetep dadi abdi konsisten. Sebagai abdi mboten tau njaluk undakan bayar, ora tau njaluk undak-undakan napa-napa. Omahe bapak wiwit dereke Pandhawa isih cilik nganti saniki panjenengan wis dadi ratu ya popok kaya ngoten mawon.
niku ya bapak ora tau ngresula. Nek saniki bapak niku lara kok Pandhawa maringaken ngampil pusaka 3 kinarya ngusadani bapak. Kok awel? Kok ora ikhlas? Ha niki kula perlu mempertanyakan keikhlasan Pandhawa sarta tresnane Pandhawa karo bapak niku lahir batin napa mboten. Ternyata Pandhawa dilabuhi sepena-sepene ning Pandhawa ora tau ngerti males kabecikane karo bapak. Bagong, Non, pusaka kuwi nggone Pandhawa 5. wis ngerti? Lho. Mula pusaka bakal tak paringke yen Pandhawa wis jangkep. Sebabnya apa kok Pandhawa ora jangkep? Lah kowe wis matur yen bendaramu Janaka lunga saka negara Ngamarta. Oh iya. Ning sing nyuwun niku bapak. Bapak niku maring dawuh nek aku waras, aku goleki ndaramu Janaka. Ning gandeng aku kahanane kaya ngene, aku ora iso goleki ndaramu Janaka. Mula aku waluyakno sik srana pusaka 3 niku. Mengene bapak pun kebacut waras, bapak sing ajeng nusul utawa goleki ndara Janaka. Ngoten ngendikane bapak. Werkudara piye? Werena. Wah, yen Bagong nganti ngopo-ngopo aku ora tanggung jawab. Kowe sing kudu nanggung. Kembar kepiye? Kula aturi maringaken O Prabu. Kok Prabu aturi maringaken. Bagong menika bocah edan. Menawi ngantos sakmangke mboten pun paringaken geger sampun geger negari Ngamarta. Sinten ing badhe ngendhakaken dhateng pun Panakawan Bagong. Oh. Piye? Anu pripun? Iya Bagong. Pripun paringaken napa mboten? Kusik iki ana perkara. Lho, ora iso ana masalah. Rawing Bapa Durna mrene uga kepengin mbutuhake pusaka 3 Bagong. Gandurna? Iya. Gandurna mbutuhake pusaka 3 sebabe Ngestina ketaman pegebluk bisane waluya ditumbali pusaka 3 sing tok kandhakake mau. mangke riyen. Saniki kula tak takon karo sampean. Panakawan karo Ngastina abot sapa? Pun ngoten mawon. Panakawan karo Ngastina abot sapa? Kula ndereke sampean niku nganti sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil ora tau menuntut napa-napa lho. Terus saniki sampean kok ajeng mbelani wong Ngastina. Sampean le kesia-sia niki wiwit umur 5 taun wis disingkirke saka negara Ngastina, disingkang-singkang karo Kurawa. Ha nek cara Kurawa, nek cara kula nganti kesusu-susu. Nek cara kula, Kurawa ketaman pegebluk mbok ben modar kabeh. Nek Kurawa modar kabeh, panjenengan lenggah teng negara Ngastina. Panjenengan rasa nglakoni perang Bratayuda. Bratayuda. Hah? Bratayuda. Ora sida wuda. Ora. Wah, ora sida ndelok aku. Heeh, Bratayuda. Wis. Terus saniki bareng Ngastina ana apa-apa kok do nyermimih njaluk pambiyantu ning Pandhawa. Apa ora gagas jaman sia-sia karo sampean? Bagong, wong urip ki aja duwe rasa males winales. Ha niku ora panjenengan. Panjenengan niku ratu sing pancen kondang ikhlas lahir batine. Aja kok brana picis. Aja kok garwa disuwun karo wong liya. Sugeng panjenengan disuwun karo wong liya nek nggo kabagyaning wong liya panjenengan maringaken mula ora aneh nek panjenengan menika keputihan. Anu, lu dila pethak. Getih putih. Caidan lah. Iya Bagong. Nggih. Tegese lu dira panjenengan pethak menika suci lahir batine. Saniki terus sampean abot Ngastina karo Bapak Semar. Monggo, ora masalah. Mang paringke Durna. Mang paringke Durna. Ning kula wiwit dinten iki njaluk tanda tangan kula keluar sebagai abdi negara Ngamarta. Kula ora sudi dadi abdi ning para Pandhawa sing pancen ora iso nggatekke karo kawulane, ora iso nggatek karo kawula cilik kaya kula niki. Oh, lho pangapunten, Ger. Kula nyuwun pangapunten. Kula suwun kanthi sanget panjenengan kedah nglenggahi bawa leksana. Senyatanipun panjenengan kedah nglenggahi menapa ingkang sampun dipun leksanane dening anak Prabu Darmakusuma. Sapa sing dhisik didhisikake, sapa sing keri kudu nampa keri. Menika watakipun Nalendra. Menawi panjenengan boten saged nindakaken kados mekaten menika badhe tetel kaliyan panjenengan. Saniki mung gumantung nyawang sing mbutuhke sapa?
Apa sampeyan ajeng mentala karo Bapak Semar? Nek Bapak Semar ora ketekan pusaka telu, Bapak Semar seda sing kapitunan para Pandhawa. Oh, perkara Semar mati menika mboten napa-napa. Pandhawa isih duwe nata Ndarawati ki menika Sina Prabu Sri Bathara Kresna. Sina Prabu Bathara Kresna menika pengayomaning para Pandhawa, suwing para kadang Pandhawa. Kresna tanpa Semar ora gayeng. Ora gayeng. Ngoten. Pandhawa niku pancen kudu dimong piyai loro. Nek piyai loro siji ora ana gotang Pandhawa ora bakal iso nglakoni urip minangka dadi satriya ingkang utama. Kula nuwun sewu, nanging dhisik kula lho, Nger. Sawanipun rumiyin bukan Durna tinimbangipun Bagong. Mula sing keri ya kudu nampa keri, sing dhisik ya kudu nampa dhisik. Pokoke sampean kudu menggaliaken perkawis Bapak Semar. Ampun ngrungokke suarane kongkang keng munya ing kekeleng. Kongkang menika kodhok gedhe, kekeleng menika leng. Kangkung neng kemawon tablek lendute modal. Ngoten mawon mboten sampean ngrasake omongane wong sing sanyatane sejatine menghargai cintrakaning para Pandhawa kanthi api-api ngestina ketaman pegeblok rebut pusaka. Nek pusaka wis karebut tumuli nuwun sewu badhe mejahi para Pandhawa menika angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Hus, Bagong. Ngapa? Kowe ngecek karo Bapak Durna? Mboten ngecek niku nyatane. Lho, nyatane kowe ndakwa karo aku sing elek. Kula mboten ndakwa. Ning kula menika mung nggunakake ngelmu titen. Lha, nggunakake ngelmu titen. Durna Sengkuni Kurawa niku nek karo Pandhawa asline lair tresna ning batin sengit. Pun ping pinten sampeyan ajeng renah patine para Pandhawa. Ning nek saiki aku pengen nyuwun ngambil pusaka telu mau, kinarya nambak rengane kula jeng Kestina. Ajeng alasan apa kemawon kula iso maca ati sampeyan. Lho, nek ngono kowe ndakwa karo aku. Kula ora perkara ndakwa. Ning perkara niki perkara Sinuwun Prabu Darmakusuma ajeng meneke pusaka dhateng sinten? Kula panjenengan ngalah, paringke sampeyan kula kudu ngalah, ora usah nganggo padu. Iki ku nganggo padu merga wis wani karo Begawan Durna. Kowe ngalah. Kowe kere gedibal 17 wong elek kelok mripat. Semar kae ya mung kere. Semar kae wong ora duwe. Lho, Semar mati ya wis ora apa-apa. Wong sing mati wong ora duwe. Sing mati men kawula. Nggo abrak apa Semar? Semar urip ya men ngebot-boti uripe para Pandhawa. Bagong kok salin koloran iki arep gelut e. Gelut nang nganggo sandangan kasatriyan ki ribet dadak mbenake kelat bau. Dadak netepke ira-irahan. Cetha iki ajeng gelut niki kula wis krasa. Nek mboten kula ajangi jembar ndak mung sak kepenake dhewe. Lho. Kowe ketoke bakal wani karo Begawan Durna. Lho, biyen wani saiki wani, Mbah. Ora ana alame Bagong kok wedi karo Begawan Durna iki kapan? Kula tak takon. Hah? Sampeyan ya wis kelingan nek kula niku mesti wani karo sampeyan. Lah kok dadak takon lho kok arep wani karo Begawan Durna. Bagong niku ora wedi karo sapa-sapa, Mbah. Patokan kula niku anggere bener sing tak belani wong tuwa kula, aja kok sampeyan dewa mudhune Bagong ora gigrek. Hah? Aja kok ming Durna. Sampeyan niku kudu meh titele pendhita kondang monyor-monyor ra ning Ngastina. Ha to? Sampeyan niku upama gambare diumbulke ra tau iso mbuka, kalah terus. Ha kok sampeyan ajeng nantang karo Bagong. Saiki ngene. Sampeyan butuhke pusaka telu, aku ya butuhke pusaka telu. Digawe sayembara. Lho, sayembara apa? Nek kula kalah karo sampean, sampean boyong pusaka telu. Nek sampean kalah karo Bagong, kula sing boyong. Lho. Oh, lah kewanen bocah iki, kewanen ucape. Ora mbok pikir dhisik, wis tak pikir, Mbak. Wis tak pikir. Aku ngerti kowe nggo Kurawa ta, kowe gleleng nggo Kurawa. Kowe iki nek dhewe ya mung cekutas, lekudis. Ora ndek kewanen apa-apa, ning gandeng kowe nggo Kurawa, Dursasana, Kartomawa, Surtayu, Surni, Sinden ana ngene. Kowe mesti gleleng. Kowe mesti kaya yak-yak kae. Ning slamus apa ki? Sasuwene urip Bagong iki dilalah kok ora wedi karo Kurawa. Ayo kriyun.
Kruyun. Bagong aja gawe dak-dakan ning pasulayan. Sampeyan meneng mboten? Kene ana sing ngisru-ngisru leh kula nesu, ora nyawang sapa-sapa. Amuk kabeh. Nganggo tata krama ora? Nganggo. Gene wedi. Kono gedhe. Keseron nganggo akik lendodok. Wah. Lali ra tak copot. Lho nek ngono kok wani karo bekan kula sing tak wedeni apamu? Ayo metu jaba. Lho, kowe kok wong tua kok ora mikir to. Carane ta. Nek ora aja tak njaba. Rugi. Goblok ora. Aku ora guneman karo kowe sing ora ono. Nek pancen kemanane metu jaba. Ayo metu njaba. Tanding karo Begawan Durna. Nuwun sewu sinuwun mboten kula miwiti ajanging pasulayan. Ning gandeng Bagong pun ditantang. Nanti papane wong neter kanthi dayan. Nang alun-alun negara Ngamarta temboke kowe apa aku sing tekani pati. Wah, pendhita tak ingel-ingel garing ati. Wah wis tantang-tantangan kok malah begogok. Kawula ora diwangi ya mudhar tenan. Blajare mau wani, Mau ora ana Begawan Durna. Nek ora ana kula nyuwun ngambil Ndara Antaséna ya. Nggih. Yo. Ndara Antaséna mandur Gargotra wonten Andarja, kula suwun ngambil. Sakarmu yen anakku gelem ngewangi karo kowe. Jalu ana tulung. Kon ngundurke Kurawa. Sip. Makasih. Iya. Sampun sinuwun kula nyuwun pamit. sing ati-ati Bagong aja kaya bocah cilik. Ndarana kula Sedewa kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Werkudara kula nyuwun pamit. Yo Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur nuwun lho pun paring ngambil Kang Putra. Nek wonten ora ngoten ndak kula kalah karo Kurawa. Wah, yo sing ati-ati. Merga jroning ati kula ora ikhlas nek pusaka telu aja diboyong kali Begawan Durna niku kula ora ikhlas lahir batin. Yo wis mongso Baronga. Nggih, nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Sampun sinuwun. Iya Bagong aja kaya bocah cilik Panakawan. Nun nggih. Nek mboten ngoten ndak ora rampung-rampung perkarane Durna niku mung arep gawe maksiat. Durna niku mung arep gawe kisruh negara Ngamarta. Kula sing ajeng nambaki. Iya Bagong mangsa Nun nggih. Nyuwun pamit sinuwun. iya sing ati-ati. Sampun Ndara Kembar. Iya Bagong sing ati-ati, iya Bagong sing ati-ati. Ndara Werkudara kula nyuwun pamit. Yo Bagong. Nyuwun ngambil Kang Putra. Yo wis kono. Tak paringi ngambil. Nggih, ngoten mawon nggih mungkin ndak selak kewengen malah ora prayoga kedadiane merga niki gawat tenan. Iya. Nek nganti sinuwun Puntadewa kelangan tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka Jamus Lima Sada niku wong sing ora seneng karo Pandhawa niku ajeng gawe cintakaning para Pandhawa niku angel mijen moing ranti suwe banyu sinaring. Nggih ta? Iya. Leres mboten? Bener. Kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Kembar kula nyuwun pamit. Iya Bagong, iya Bagong. Ndara Werkudara. Yo ana mangkat to. Oh, mangkat sik ya, Jem. Nggih ngeslang dawuh. Kuwi sapa kuwi sik lemu kuwi? Adik kula. Rondo. Wah. Kok ora ngabari aku? Aku ki penggemar. Penggemar tekule atos. Sampun ngoten mawon kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih, pareng. Iya. Nyuwun pamit Ndara Werkudara. Yo sing ati-ati. Pareng. Yo. Merga kula niku nek wis karo Kurawa jane asli ora seneng. Sengit kula kepati-pati karo Kurawa. Mula kula niku ndek penjangka nek Kurawa ketemu Bagong ijan padha ijan upamane. Iya. Kartomarma pas mlaku-mlaku dhewe ketemu oleh kula mesti tantang gelo to. Yakin
kula dak gelut mesti. Iya mergo sengitmu karo Kurawa. Nggih, lah kula lek sengit ki mergane napa? Kurawa niku mesti gawe cintrakane ndara-ndara kula para Pandhawa. Monggo kula tresna ning ndara-ndara kula Pandhawa. Iya, ketok tresnamu karo Pandhawa. Mekaten. Sampun. Iya. Sampun. Iya. Pun nggih. Yo sing ati-ati. Ndara kembar pamit. Ya sing ati-ati, ya sing ati-ati, Bagong. Ora usah kesusu-susu sare-sare. Wis ya Inggih ngatos-atos. ora tak ajar tuman mae nggih. Iya. Ora tak waneni ndak durna iki arep suwi-wiya ta. Iya. Merga pun nggih. Yo sing ati-ati. Sampun Ndara. Iya sing ati-ati. Ndara kembar Iya sing ati-ati. kula tak medanjawi. Mbuh rawang sulak. Lho kok nesu. Pamit kok bola-bali. Ngene iki ngopo? Sangu Ora nggawa dhuwit. wah Ora duwe. waduh urung ngomong wis muni ora duwe. Nggih pun ngaten mawon kula nyuwun pamit tambeng mestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Ponokawan. Nun nggih pun mboten ngangge gamelan. Iya. Ming batur sak kula ditabuhi ngeselke sing do nabuh. Iya. Iki Patih Handakawana to iki? Inggih. Kok oleh sowan kok adoh banget. Mboten wonten papanipun Ki Lurah Bagong. Kuwi nggo di 300. Beto. Nak sili. Ingkang wingi dereng nyaur. Iki aku didhawuhi Sinuhun Prabu Puntadewa kok nyilih kowe. Engko sing nyaur Sinuhun Prabu Puntadewa. Estu. Tenan. Nggih, monggo. Engko sing nyaur Prabu Puntadewa. Nggih, ngestaken dawuh. Rekudara Apa? sabubaring pasewakan Andakawana wene ana 300 ya. Mengko ndak aku ora kepenak uripku. Mung perkara Bagong. Wah, Ponokawan kentir. Wah, iso gawe wirang ratu Amarta. Kok jejegane. Aja Dimas pancen wateke Bagong kuwi kaya ngono. Yo, Yayi, ono apa? aja nganti Bagong kasempyok ing ngaradan. Tegese Bagong nganti cilik lara gedhe babak kulite. Dawono marang anak-anakmu sak biyantu kelawan Bagong. Yo. Si piye ngene bakal paring wangsulan karo Durna bapakku. Mengko aku ingkang bakal matur kelawan bapa Penemban Durna. Babakan nggone mboyong pusaka, aku bakal nyuwun pepanggil sarta ruba. Wah, yo ngestoke dawuh. Babar pisan Dimas, budal kang padha seba ingsun kundur ngedaton, kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Werkudara. Purna gatining paranggilan. Saojasu kudu ngedaton jlog saking gambar kentara kinampit gambaran gading kadhiraken sangganing Promban Cedi. Manggung ketanggung Joko Paloro ing sami ngambil upacaraning Prabun. Kawis tinggal saking Mandra tindak Sri Naranata katinon saking Mandrawa kaya sesanti kamulyane.